Halo. Halo. Namamu siapa? Pak Jorewet. Main di mana? Sekarang di kota Bojonegoro. Ketoprak apa? Siswa budaya. Bagaimana penontonnya? Banyak. Wih, banyak iso ngerokok barang. Saya takut malah goblok kan jalan kumpul awakmu. Ya banyak. Ya awakmu ora iso kok. Oh ya. Pak Konyil. Halo. Waduh. Gimana kabarnya? Baik. Sekarang main di mana? Di Bojonegoro. Ikut kesenian apa? Ketoprak siswa budaya. Bagaimana penontonnya? Tidak sedikit. Apa jenenge umumuan iki kok? Lah nek banyak ayo ngendok. Masa banyak iso tuku Aja sok ngateke sing barang ora bener kok. Nasib. Saiki. Nasib. Turu kasur kempuken. Loh. Turu amben katosen. Sing penak turu ngendi? Enake mangkring kaya pitik ngono. Yo anak wong kok mangkring iki lho. Kasur kempuken kloso katosen. Nasib. Mangan sego beras kenak. Kenaken. Sego jagung keseret. Kesereten. Mangan apa enak? Enake mangan kuburan. Kuburan warak Bulan kon mangan. iki menungso nyeleneh Numpak bis kebanteren. Bedah motor kademen. Siape numpak apa? Jaluk diseretno lho. Seret jaran. Enak. Astagfirullahaladzim. Gusti nyuwun nyapura. Gusti ya. Rusak nasib. Apa iki enek tsunami? Perkara apa? Aku ki tenan nyawaku iki karek sedina iki. Lho ngene lho Kang. Eh? Permasalahane ki apa? Pokoke iki aja ngomongne tangga-tangga dina iki aku arep lunga. Lunga nyang ndi? Pokoke aku ri minggat timbang kowe ngeruh bangkeku. Lah iya perkarane kuwi ngopo? Walah kowe ora ngerti ta perkarane iki lek anakku ki kucapo ki luwe njaluk mangan. Kadang aku ora ndek dhuwit, aku utang dhuwit karo si Jopeng kuwi. Jopeng. Heeh, utang dhuwit 50.000 aku ora iso nyaur, moko janjiku iki. Lek aku ora iso ngowe ya aku mesti diantem iki. Gampang piye? Tak aturi. Beres. Atur piye? Manut Kok ora nanti wonge ngerti dhewe wonge dulu lah. Sekali ada peres. Ini olahragawan kok. Ini petinju kelas berat kok. Ora lihat. Ngene iki buka selebaran. Lho, woro-woro sapa sing ngalahno dheweke masalah tinju kuwi hadiahe 5 juta. Terus kareng munyil. Kowe tak du tinju karo Jopeng. Jan kene arep mateni aku ya. Ora kok iso. Aku selawase tinju ora tau kan tinju karo Penting sing ngatur. Wasite kowe, aku promotore. Ya. Oh, ngono. Lah aku ditonyo tenan. Aku diantem tenan semaput Lho, piye. penting kok ana aturan mainnya. Lho, ngono. Tenang, nyaur utang. Terus tenang, nyaur utang. Ki apa lagi? Lah kowe ngono kuwi. Wis ora sadi. Ngono kuwi. Iki. Oh, iki bakal rombengan iki. Itu apa kuwi? Juara. Sabuk juara. Apa? Sabuk juara. Sabuk piye kok iso? Iki ora medali emas, medali black iki. Penghargaan goblok. Ana penantang. Judi wis. Sopo? Kowe Lho, duduk. Promotor. aku arep golek kuntak perkara utangku kok. Apa? Lah ngono kuwi ngengker ae. Bro, Iki nyapa kowe? Ayo, promotor. man pokoknya promotore. Promotor piye? Promotor. Kowe tak tinju karo kuntet. Karo kuntak. Ayo sik to. Ngono kuwi. Iki petinju apa arep gelut? Lho nganggo sarung tangan. Wasit. Oh, ana jurine benar. Ana no. Terus nganggo ngono kae. Ya. Yo. Sik. Bagaimana nyel? Sik, tak kowe bagian anu tak siarne. Nganggo sarung tangan, sarung tangane. Sarung tangan. Aku sarung tangan gak enek, sarunge bapakku enek. Yo, Sarung tangan. Komplit. Silakan dua petinju ring masing-masing gue laku jantem piye? Kontrol. Wis to, gampang. Para diri sekalian, dalam
acara utang piutang. Gelar tinju. Gelar tinju profesional Siswa budaya. siswa budaya. Inilah juara bertahan kelas terbang mini melawan kelas terbang jengki. Bisa terbang jengki nih. Yo, kelas terbang. Jangan mini harus jengki. Ora enak kok. Kene. Inilah juara bertahan Michael Hoppe. Ya, tinju Tenang. Kontrol C. Kontrol ya nek papane yo kontrol rasa dikontrol. Enggak boleh curang. Peraturan Pak, peraturan. Wis gak ada papane iki lho, wis gak ada papane. Rasa dikontrol. Osek. Lho rene papane lho. Kontrol C kono. Bersih. Kontrol sih, gerak sih. Ajar. Bersih. Bersih, Pak. Kontrol. Gak ada papane wis, bersih. Lho dia bersih lho. Iya, ngono iso. Ini tidak boleh bermain curang. Curang nek papane. Tak kontrol sih. Lho lagi. Gah, carane ngono. Mati lo musuhnya Pak Isa. Lah kuwi nyabrakan langsung. Kosok nake. Kasiar roh. Oke, sarene. Kae lho aku. Ligo C. Juara bertahan Michael Jobeng. Oke. Lawan siapa? Melawan Mickey Mouse. Melawan John Leo. Memperebutkan piala utang piutang. Ya, berat badan si Jobeng 170 kg. Berat pukulan 1 kintal. Dan Jolewo berat badan 250 kg. Berat pukulan 2 on. Ora imbang nanya. Ora imbang, balik lho. Bertanding 11 kali, kalah 20 kali. Tinju aja Pak Isa. 20 kali gitu kalah. Kau menang aja. Yo. Juara bertahannya kowe. Mulai Ligo C. Ligo. Di sudut merah Jolewo. Oke. Ora apa-apa Ustaz, Ligo. Di sudut Dingle Kopi. Sekarang permisi Pak promotor. Ya, Saya akan mengaturkan masalah peraturan. aturan. Bosan ya. Manuto. Oke, bagi kedua petinju. Iki piye? Ya gampang sih. Yo nang. Peraturan kalau num 1 mulai, num 2 istirahat. Num 1 mulai, num 2 istirahat. Tenang. Ayo, tong pisan mulai. Tung pisan mulai, num loro prai. Lu gue lo. Saenake petinju manut kok ya saenake. Sik. Pelindung gigi. Pelindung gigi. Iya apa Sampai curang. Diberi nilai yang banyak. Kok sebab pangan nih? roti ini ana Pak Isa. Kuwi nggih ganti luntu. Pelindung gigi ya. Masih dipangan lo nyang opo? Petinju sampel. Harapan. Nana. Dari sarapan. Sarapan. Oke, sekarang kedua petinju. Mulai hitung. Ayo. Tak kene. Oke, mendekat. Lu anaknya diklek yo, Pak. Oke, salaman dulu Pak. Kedua petinju, salaman dulu. Silakan. Salaman dulu. Ini buang kok, Pak Isa.